Tundan dingin kan? Taruh dikit, goloknya ditaruh, tolong meneng ngobrol. Ya wis kotak karo ya. Iya. Nah, makono. Rada mana sing ado. Wis kene. Mene kandhane. Mangga. Hari kian bocah wadon ayu apane sampean, Wak? Oh, anake kula kinki. Hari kian sing kaya sinden Sunda. Kin keluarga kula. Rabi. Alhamdulillah kabaran temen ya Wak sampean duwe keluarga cantik, Wak. Sampean gak ayu. Aduh. Masih gembleng. Kadang-kadang pengen nangis, Wak. Kacang dawit agung yen wangsul belelentangan nokwati kaya denok punde denok adoni sing duwe budaya Jawi mamerisma paperisma acan Nusadewo aya evaluas Dudu ceritane priwen sampean iki bisane kebias mene arep balik tarepan memangkatan ndeleng ning kene ampar ngampir ning kula. Anggur teka-teka nangis. Geger apa sampeane? Bokat dicopet ta sampeane ku? Hari sing mantap jadi masalah makulaku ya keluarga. Urusan keluarga. Oh, tukaran bokat karo lakine diusir. Beli, Wak. Oh, bokat wong tuane sampeane mati. Hari wong tua makulaku selangka kabeh lanang karo wadonku. Oh, pun si kenapa nangis? Hari sebenarnya kular kanda karo Dika wong loro ya, Wak. Iya, mangga kanda apa? Kula ki mangkat sing omah awit srengenge masih ana ning penawat kula an wetan, Wak. Toli Sampai kian jagat arep tengahing wengi. Iya sampean ku kedabrakan kedangsakan mrene-mrene. Hari sebenarnya kulaku lagi luru dukun lahiran, Wak. Apa je? Luru dukun lahiran. Lagi luru dukun lahiran, Wak. Luru dukun lahiran ku arep kanggo sapa kono? Kanggo anak. Dudu kanggo anak, Kanggo tanggane pokat. dudu kanggo tangga. Lamun diceritakaken makin kidawa lelakone uripe kulaku, Wak. Lah ceritane priwen bisane kaya Ngomong-ngomong hari Rika saparane. kula Ki Abbas. Hari sing dadi keluargane Kitane korane minten. mintan. Oh, sing anaknya kita Musari. Sari Bi Kulaku nyanyem, Mbak. Oh nyahan. Oh, binyanyem. Ya oroken. sing endi ja kuno bubu nyanyem balung pelet likasan kuling jalan najan doka katoning bayangan kaya katoning pikiran mamerisma paperisma acal sadewa Iya kawitane priwen bisane sampean ludu. Kulaku dudu wong lengo, Wak. duwe laki tapi sampean nih Kulaku duwe laki. Bahkan lamun kulaku dudu kanda, kulaku dudu wong sepeser loro, Wak. Iya. maksudnya priwe kono Pak Ning sentigine kulaku wong sugih, Wak. Oh, sampean ku wong sugih. Bakate kanda bengen kulaku gelange bae gawa sesikut. Kuno. berarti wong gedean gini Bu Gede
ya dudu wong bandrak-bandrak. Kalunge pira kalunge? dawane kesebatuk. Ari batuk maning dhuwur. Ki Wih, batuk maning dhuwur masih dawane sebatuk. Maksudnya dudu batuk dhuwur, Batuk endi? batuk kesor. Aduh biang. Ari sampean make bocah lembut. Aja mono-mono. saking laka ukuran ini. Barang anu kula kuwak uripeku selawas-selawas rumah tanggaku ora duwe anak. Iya. Najan dunya pirang-pirang, Mbak. Sehingga wong lanang pengen kawin maning karo wong wadon sejen. Lantaran ora dianak, Pok. Karena kitane ora bisa gawe anak sih. Iya. Ya langsung sampean hari anak sing gelem mah. Konon. Durung suwe tas diomongaken. Ora ganti wulan. Wong lanang kita ku kawin maning. Ya Barang kawinnya ku beli sepantar. Bocah wadone ku saanake kita sing dikawinku. waduh. Dadi bocah nom. Masih bocah. Oh, aja nyalakan wong lanang, Pak. Bongkan sampean mangongkon rabi maning. Lawas yang rumah tangga wa. Sing arane wong lanang karo wong wadon. Mungkin ya hubungan badan pokat dengan orang. Iya. Barang anu nyinom kukine ki lagi mateng wa. Konon. Barang anu mateng ustakani wayahe wa. Jangkrik kami semelang ditinggal kari semelang ditinggal lunga. Aye denok serang bunde denok mamerisma paperisma. Aca usah dewa kang mirengakeun aye dias. Mama Dadi luru dukun bayi ku kanggo marwe sampean. Kanggo maru wa. Ya sebenarnya mah ya aja sampean sing luru dukunku. Nemen-nemen temen dulu dukun kanggo maru baik temen dari sampeyanku. Ora enak kita kus ngomong. Apa ngomong? Ayah sun. Aduh. Endana aku ngundangi ayah. Ya saking setia ini. Kodro wong wis tuwa be ngundangi ayah. Akeh pawongan. Akeh tukang kuli sejene. Mangsa iya sun sing luru dukun lahiran kita ayah. Aduh. Astaga. Ya kenemenen arane. Lebih kuat kenang ayah. Barang jare laki kitane bakal sira beli nurut. Jam kiyen dina kiyen sira bakal tak pegat. Jare lakine sampean. Iya. Semono sampean masih gembleng aku. Barang kita kudemen bae laki tua. Ya jare kula mah ya semono mah ya sepi lah masih aja. Sampeane nurut bae dunya pirang-pirang. Nyampan malah dipegat lamun kula beli nurut tua. Jadi kepaksa sampeane yang dukun. Kula ku takon-takon. Jare Kang Tomo. Rada mana jepokat ana wong, jepokat ana sing weruh, ning kene malangka jesiranya. Dadi kula kian sebenarnya mau satu tinggalan hutan tangis bae wa. Astaga. mamerisma minang kane kang mirengakeun paperisma. Duh acan sadewa lumayan ge geding sampun laling.
tepung tetep mimiti. Ari cae. Ayo dah kopi. Kurang geus ngedalkan janji kembang ras kaya sisi cai nu jadi saksi. Aja digawe nangis, Bi. Wis. Menang nangis ya menang. Ajar urang ulah rek aral subah Mas Joko. margi pasini baheula pangharapan diganti hujan cimata. Karuan kita ke nasib lagi kayak kene dadak-dadak tangganya kaki dari kita ke aja lagu kian konon. Wis, aja digawe nangis. Sekian si terbang gede kaberan. Sampeanku kebeneran teka kuning dukun bayi. Kula aku dukun bayi kini, Bi. Aja guyon kanok. Temenan. Jadi Dukun temen bayi kini. sampeane luru dukun bayi temenan ora bohongan. Ang saya kula bohong mawa. Ya wis, Mameris paperis sing direngakeun. cuh. Serongo pa. Wis, aja digawe sedih. Menen tangi dikit. Mangga. Wis kebeneran. Kebeneran kini. Ora salah, ora kesasar. Pati. Sampeanku teka ning dukun bayi. Kakek di singarep lahiran. Bokat pengen werusin jadi marune kita rane. Sampa. Fatimah. Fatimah. Wis kun siarep Fatimah arep Maryam. Ayo ga gimana di singarep lahiran? Lakine Iya. Sapa kuno Bi? Wong becik pasti ketitik, wong alam pasti ketularan. Juragan Endra. Wis kun siarep juragan Ender, juragan Empang. Ayo ga kita yang ngelimangan. Umay weru beli. Ngendi? Bakat anak perapatan. Terus Anak kelapa gadingnya loro. terus Cetek kuning. iya. Wan. Umay siapa? Ya umay kita. Iya, Masa umay wong. Ayo ga gimana? Ayo ga. Yang kok dingin. Oh, bocok. Ayo ngelimangan. Ya abong-abongan ini wis kelanti kayak kenen kayak jaga gengsi dingin. Sebulan kini beli mangan. Susuporana kang mirengakeun. Jadi wis tekang wayahe kono. Wis tekang wayahe kin kiwa. Minten keluarga kula ya kebeneran dukun bayi. Kono. Iya. Nah kin ki sing arep mangkat ki rabi sampeane bae apa mangkat kabeh? Ya keluarga kula sing dadi Kula dukun bayi. bae, kula sari kelawan ibu, melas bapak maning uma bae. Bokatan engko wayang laira kenangel. Ahline mah ya isun. Ah, masa wong lanang. Wong lanang keturunannya bapak saking jenaka. Ya wis beli alat-alatnya ku. Is. Oh kotak met. Panitia wadon mamae Juna. Bukan laira kenangel kah? Ngemet yang komaning bari mangkat ayo ga. Ya ini sampean dengar beli Ya dah. kita dibeli rumah ya sampean sini ngarep. Ayo bu, Ayo ra. bapak Terus, tertinggal Lamun kita ya. nene ngarep umane sampean ini ngendi? Jadi kita sing ngarep. Ya ayo bareng-bareng ayo kage kita nek kempong ngelimangan. Ya jang kok. Kita ngarep nemoni kok selet dingin ika. Awas aja gawa-gawa golong awas. Ika iring kana.
Oh, seret orang pai jadwal-jadwal. Wis conduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa. Wis ngancik tekaning janji. Wis iringaken. Jadi kita nendingin. Iya, ayo. Awas aja bohong sampean ki. Oh dikit, didala dikit golok ya jadi gawa-gawa bakal kita nekongkon melu. Anak ta wong wedi ning golok ora diapak-apakaken. Ditaro dikit, ditaro. Anak ga wedi ning uler sing akeh rambute ka. Uler apa kan arane ka? Ditaro goloke. Bak ora ditaro kita nembong melu. Wis gisor kon lahiran dewek bae. Ditaro apa beli? Kayak mari tukaran karo lakine gawane pikulan bapak wong wadon model kaya Keranjang kita mau beli gawa pikulan. Ditaro Ya goloke. tinggal ya. wis, wis. Aja bohong sampeane Wis ki. kok bareng tekan Oh kanan. tiwas kita ana tekang kana sampeane beli teka-teka. Beli wis lot. Ah. Oh, iya, ya wis los, Bu. Kok mangkat. Iya, Makan, ayo nak kaki makan. wis los mangkat. Aduh, kabaran temen jadi nagih. Ngati-hati, Bu Nek. Wong becik mah pasti ketitik. Sekarukir gambar waktu welan pisan kaya kaca. Welan pisan kaya kaca. Najan ning lair mungkir ning batin tetep ngakui. Ning batin si tetep mungkiri paperis mah. Sareng mameris bae gedhe kang irengaken. Aja lali salawase. Sareng napake gedhe minangkane kang irengaken. Aja lali salawase. Aja lali salawase.
gawe selang ditinggal kari sumelang sumelang ditinggal kari. La ilallah. Kosi jagat sampai ning tengah wengi. Nokpati makodak beli turu-turu. Sampai pegelan baturane maipen. Lagi nang apa si Nokpati? Maipan Dalam. bawa rasa ning pengikian. Senjan moyang kemikulan dekat-dekat sampean sapu burune. Pati make beli bisa turu lali ya. Nang apa sih? Apa ada teh tapaka senari wong lagi dudut nyawa lagi ngandung. Apa maning wis tunibane waktu. Bakale sedilat maning pati make ngadepi karo perang sabil naipun. Ya anu monone mabokatan iya ya no. Cuma ku ya ora bagus. Kari wong lagi ngandung apa maning usia kandungane wis gede, wis waya-wayai. Ora kena sing arane begadang. Sareng kaya iin sing mirengaken. Apa maning bakasan sing dadi laki ki durung balik. Bawa rasa ki beli tenang jantung ati ki maipen. Ya aja banget dipikirin Nok Fatimah. Kayak dene juragan mah kerjaannya kan ngontrol segala usahane, segala bisnisnya. Barang juragan ki bisnisnya beli siji, akeh cabange, akeh ning endi-endi genane. Beli siji bae juragan. Gendir kawat gendir pancing sapasin gawe lantaran. Tapi maipan Apa sih? kaya-kaya bagjaku mayangan Fatimah. Nah apa kuno? Najana kauripane Fatimah ki wayuan karo Yunda nyanyem. Iya, kalau ibu nyanyem. Tapi Kang Mas Juragan Indra ki kaya-kaya ki ora sok abot sebelah. Adil ning Adil ning segala-galane. Apa maning sekian Fatimah kan ngandung. Sing diarepaken nari wong rumah tangga iku apa sih maipen? Duweni keturunan. Ya iya. Sabar ilen sabar Apa maning kaya juragan ki bener-bener nonggoni duweni anak, duweni keturunan. Yaku kawinan metahunan lawase karo ibu nyanyem. Ya mengkonon beli dua-dua anak. Apa kok ibu nyanyem pi gabuk saya? Aja sok ngomong kayak konon. Ya anu manok gabuk ya pantes kayak ibu nyanyem. Sama nama masih enom maipen. Delengan yang kanega ibu nyanyem. Seleng kami pandana surya mampanan dewi suka kalawan Bokat Nok Fatimah ku beli bisa turunnya makan nang lagi pengen memangan sing enak tak keding.
Nah, kuwen kumahipen. Senok lagi pengen mangan baso, Ora, ketoprak, duduk, mie ayam. emong, Arne jadi lagi pengen apa? pengen sing kecut-kecut. Loh, pengen kecut-kecut. Anu pengen rujak, Emong kurang kecut. pentil pelem, Wara kurang kecut, beling bing wulung, kurang kecut. ndok kucing, Unon. Iya. Wara kurang kecut. hei, Nun. ndok kucing ku. Cakemkin. Oh, jadi dikena mau. Ya jelbe si panadingin maya pen bokot enak ya wis bagi dua beli papa. Arne di kalu acan. Iya, ay, kin mawis nok. Aja banget dipikir aja. Kok maipan kok kedelan tuh. Kerencul. Kerencul. Lagi main sepak bola. Beli gelam turu bakasan bapaknya durung balik ki. Ya ada tebak anak kesayangan anak kepengenan mah. Ya mengonon ku ya aleman ya mungning bapane. Sebabnya ki lagi pengen di kudang bengikin ning maipan si jabang bayi ki. Cara jabang bayi aku ibunya kudu akeh nginung wedang putih. Tadi pengen di gudang keding kon. Ya wis gagian bakasan suwe mangkono bakasan metu dedene ngeces. Ngeces kayak Mang Darum. Iya. Mulat wedang putih aku mendi. Ya mendi betakan takon. Ning paperisma. Takonana sing duwe anu karisma nada. Pan, Nun kang. numpangnya gol kapan? Siapa je? Iki buat ketempuan sirah. Siapa kuno? Ang bok tuane rapa bos kepiting. Ya wis ayo. Suwun.